aku tekan jroning kewo mandi kodon selang pedangipun kang ketaman brojo ing ndak waspada aki kipatih dam darat ingga ngadep ono ngarsaning sudwah inggih Raden Suparto menopo to darunanipun kula cumantraka mangarsa wonten ing ngarsa paduka yektosipun badhe ngaturaken warta ingkang kirang kremenaken wonten bab ingkang andadosaken gonjang ganjing wonten ing Indraprasta Raden sing nduk karepake kepiye wonten satriya ingkang naminipun Bratasena mbabati alas ngrusak dumateng kaendhaning wana. Kula sampun merintahaken prawadya bala jin sedaya mboten wonten ing mangga pulia kalebet kula ugi kaprawasa Raden purba aturaken dumateng paduka Raden supaya maju dhewean. Kuning angin kukuragran ning araga kura kurnita kakiri-kiri ora bumi prakempita ing mangkono nenggih satriya madukara Jim Suparto manjing jroning palagan jumangkah sak jroning peperangan pimulat nenggih kridane sang bro mangkono sang parto sigro sadakep saluku tunggal nutupi babahan hawa songo ngeningan condriyo ngedalaken kadigdayan linangkung nenggih pedhut ingkang mawa wisa nanggane sang Bratasena ngalumpruk kurang duga mono ana pedhut sing landhepe kaya mengkene satemah aku ora bisa obah
para Gandarwa aja kok gawe aku kaya mengkene patenono aku. Ewadene wis dadi sumpah lan uga prasetyane Bratasena. Lamun to ana pawongan gelem nulungi aku lan dadi srana anggenku waloya jati. Yen lanang tak dadekke kadang, ewadene yen wadon tak pek bojo. Dalwararas abyor lintang kumadhap testi sunya tengah wengi lumrang kandhaning puspita karang waning putyanira punapa ta rembulan purnomo siji parantini merapat sunari sudo ayune kaya ilang manise hawit kaperbawan putri ngang mapan wotening pertapan sendang cinta kopuro awawangi indang asmorowati hengkang bingung linglung kaprawasa marang gedhene rasa tresna datan kersa dahar ngunjuk lan sare rinten dalu amung ingkang gumana musik amung wayangane priya ingkang den tresnani ingkang bangkit dongkel katresnan jati ingkang tumanem wonten ing jantung mangkono tanggap ing sasmita nenggih ingkang rama penemban Anggara Parna ya sang Wilawuk ulat ingkang putra nandhang karuna sigra den perpeki budidaya mrih lejar ingkang nedheng ketaman kingkin
surem Dewangkara kinggin ler manguswa kang layon ilang memanise watananiro layu kumel kucemrah maratami Namastu nama sidang anakku sing tak tresnani anakku sing tak domo-domo nduk Endang Asmorowati Kenik Asmorowati ndak sawang kowe kok katon susah, kowe kok katon sedih. Mongko anake pakmu penemban Anggara Parna ya penemban Wilawuk. Ya mung kowe siji-sijine kowe sing dadi srana gumregah sarta nuwake rasa greget tumraping uripku. Yen nganti kowe sungkawa, kowe sedih kaya ngono kuwi satemah ambyar sing dadi rasaku Asmorowati. Kowe aja mung meneng bungkem sewu basa. Bab apa sing ndadekake kowe susah, sing ndadekake kowe iki sedih? Kowe njaluk apa mara gage matura, mesti bakal ndak wujuti waton kowe ra njaluk mudune lintang lan rembulan Asmorowati. Apa Anggara Parna? Apa, Nduk? Aku tak nyuwun prisa kelawan panjenenganmu ingkang sinebut tresna kuwi apa to, Bapa? Tresna utawa katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang diparingake marang titahe ingkang awujud uruping jiwa luhur. Lan apa to sebabe menungsa kok diparingi rasa tresna supaya para titah antarane lanang lan wadon bisa urip bebrayan linambaran sucining budi. Supaya bisa dadi lantaran tumangkare menungso ing jagat raya lantaran laire jabang bayi ingkang minangka penyambung tresna lan uga penyambunging sejarah kejaba saka kuwi katresnan diparingake marang menungso ing pangajap supaya kabeh tumindak pakartine menungso tansah lelandesan rasa tresna. Ora mung bab katresnane lanang lan wadon nanging katresnane menungso karo pepadaning urip welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong kuwi woing katresnan dadi yen menungso bisa bebles anggoning gagapi lan pinter ngetrapake mungguing tumindak jagat iki anane mung tentrem lan ayem mergo kesrambah rosane rasa tresna. Mbok menawa ripalungguhan iki aku pancen lagi kaprawasa kelawan dewaning asmara. Aku gandrung karo priya bapa. Cah ngendi sing kok sir? Aku lagi edan kepayang
tak lali-lali malah saya katon. Tak slimur parandene rasaku malah saya blawur. Aku dek kedanan karo penengah Pandhawa sing jenenge Raden Permadi Bapa. Lertine tesan tirta marta utama. Abdi manggih retno ing panengah Pandhawa jenenge Sarmadi. Permadi, Permadi bapa. Lemu petuk neng endi? Aku kedanan mergo panjenengan iki ganteng banget, bagus banget. Tur dasare anteng jat mika gedhe pangaribawane. Ora kakean rembukan yen omong mentes titis gawe tentrem. Lemu petuk ana ngendi? Gantenge kliwat ukur. Ganteng lahir nganti tekan batin. Lah iya lekmu petuk ki ning ngendi? Bagus tenan bocahe bapa. Lekmu ning ngendi? Ngono lho. Ngimpi. Rong tau petuk langsung. Urung nate ning ngimpi ki kaya tenan. Rumangsaku Raden Permadi ki teka ning pertapan Cintaka pura kene. Terus banjur dheweke sambat lamunta padharane iki ngelih. Banjur tak cawisi dedaharan. Nalika wis tak jupuke wujude dedaharan mapan ning piring. Ora kersa dahar njaluk supaya aku ndulang lawan Raden Permadi. Nalika aku bakal ndulang lawan Raden Permadi dheweke ya gedhek. Ora gelem tak dulang, kepingine dimamahke luwih dhisik karo aku. Sega mau banjur tak puluk, tak pangan, tak mamahke. Arep tak lepeh, sirku tak dulangke, dheweke ya ora gelem meneh. Jaluke kepingin didulang lambe karo lambe. Aku tresno banget karo Permadi, bapa. Angel nglalekake piyayi sing bagus kaya ngono kuwi. Asmarawati. Kowe kuwi kinodrat dening jagat dadi wong wadon. Saru dinulu ing atase wong wadon nek kaya ngono bareng kaprawasa dening rasa tresna. Kowe sing pinter nyimpen rasa tresnamu. Kowe sing pinter ngendhaleni karo nafsumu. Ora patut mung wing tata krama lamun to wong wadon banjur banyaki gendengi ngene karo wong lanang. Apa meneh bapakmu ki nadyan to wujute gandarwa wujute buta ning pakmu ki pendhita. Apa memper ing atase kowe wong wadon anak pendhita. Banjur patrakmu kaya ngono kuwi. Seneng lanang nek ora iso ngempet iki janjane iki piye? Rasa tresna wong lagi gandrung kaya ngene iki mbok dituturi karo sapa wae tangeh aku nggugu.
sing gedhe pangapuramu bapa, kabeh dawuhmu ora ana sing tak lebokke ati. Yen pancen kowe tresna kelawan anakmu wadon Asmarawati, aku nyuwun senjata pitulungan golek ana Raden Permadi nganti sak ketemune. Moh. Isin dhe anak wedo ditawak-tawakake. Gelem ora. Moh. Kersa goleki Raden Permadi apa ora? Ora gelem. Yen pancen ra gelem ya wis aku ora meksa. Ning aja nganti kowe susah, aja nganti gelo. Yen biar padang sesuk kowe ngerti aku wis mati. Kawang-wang ngegono tang sumirat wolatalah bocah piye dientengke patine lamun to katresnane ora bisa mawujud yo nadyan kaya ngapa lan kepiye ing atase sak galak-galake macan bae ora ana sing kolu gaglak karo gogore dhewe yen nganti aku tega mentala nyawang anak wadon linglung gedhe-gedhene pamit mati padha karo kowe ngejur karo batine bapakmu Anggara Parna kowe lungguh sing prayoga sing seger mangano sing marek ane Permadi nganti sak ketemune ora bali lamun torong gandeng tangane siapa ning kawan benak bare pantamun ter yo sopo lan sawangang nyok gendret memes kantian kenging sing ujwala kongas sing mamulat lengleng branto ana wujute
pendhita yaksa ingkang cap katon cap ora. Panjenenganmu kuwi sapa penemban? Raden dangu dumateng jasa kula, kula Brahmana saking pertapan Sendang Cintaka Pura. Dene nami kula pun Anggara Parna utawi Wilawuh. Jengandika sinten Raden? Panengah Pandhawa Raden Arjuna ya Permati. Lah iki sing tak golek. Jenengan ingkang kula padosi Raden. Estu asmanipun utawi kekasihipun Raden Permati. Yo pancen keporo nyoto nopo penemban. Bloko suto blakutang terus terang mawon. Kula ngantos brangkangan manggi dumateng Jengandika menika merga nuruti panangi sing anak kula. Anak kula menika naminipun Asmarawati ingkang gandrung kayungyun edan kepayang kalian dika Raden Permati. Pramila monggo Raden kula ampiraken pinarak wonten ing griya kula Cintaka Pura. Supados mangke anak kula marem raosipun lan keparenga Raden Permati malakrama dumateng Asmarawati Raden. Gus sareh riyen lho ngatos-atos. Sampeyan niku tujuane lak suci tulus badhe sumusul ingkang raka Bratasena anggenipun nindakaken babat Wanamarta. Aja nganti gampang kegodha karo bab ingkang boten baku, boten penting ngeten iki. Tur nggih mang penggalih lho Den. Lek sampeyan arep rabi karo anake Parna iki. Anggara Parna. Lah iya Anggara Parna iki sampeyan lah ya iso mbayangne. Iki bapake kaya barongan, anake mendi saya ngilani. Tur niki Gandarwa niki Ijim. Apa enak critane kok menungso rabi karo Demit niki lho sampean. Lah kula sing elek kaya ngene, upamane ditawani kon rabi karo anake Anggara Parna, ora bakal gelem. Gila nyawang. Sumpahe Bagong, upamane ayu kaya apa ta anake Anggara Parna, aku ora bakal gelem. Mergo padha karo fotokopi, bapake kaya ngono le mrenges, anake mesti ya mrenges niku mangke. Sampeyan jenenge sapa? Bagong. Gaweane sedot WC. Sampeyan iki kebangeten lingina kali anak kula. Yen kula pancen kaya barongan ning anak kula menika ayu kliwat ukur. Alah ora percaya. Wis lumrahe wong tuwa ngelem karo anake dhewe ngono kuwi. Aku iso mbayangne sampeyan kaya ngono anake mesti kaya peri kuwi engko. Sampean rung ketemu wis ngenyek. Najan rung ketemu iso mbayangne ngono kuwi. Aja meksa karo Ndara Janaka to. Gus, mawangsuli niku. Raden Permati kersa nggih. Tindak dateng griya kula mangpir sami riyen anak kula. Barang niku yen apik ora usah ditawak-tawake mesti payu. Ning anggere barang lek elek ya ngono kuwi mesti ditawak-tawake didol sak payu-payune ngono kuwi. Penemban Anggara Parna kados pundi Raden? Sing gedhe pangapuramu. Aku ora bisa nampa apa kang dadi panmundhutmu. Aku isih duwe kewajiban kudu sumusul kadhangku sepuh Kakang Mas Bratasena ingkang ngayahi babat Wanamarta. Sekedhap kemawon kajenging jenengan saged salaman kalian anak kula. Aku ora bisa nglakoni yen mboten purun niki mangke anak kula bakal nganyut tuwuh lampus diri. Kuwi urusamu dudu perkarane Permati. Yen ra gelem tenan kula tega dengan perkara karo Permati. Thank you.
Suramrata Jayamrata ger boten aku. Kene ora gondro sepira anggara parno. Nitik kowe Gandarwa tur sipate buta parandine ora mangga puliya. Yen ngaku perwira ayo tandingana ki Raden Permati nyatane mudhar. Ndara Permati ra ngerti sangkan paraning pilai digendong karo Gandarwa buta. Mangka ki dadi tanggung jawabe awake dhewe momong karo Ndara Arjuna. Ora perlu kaken gunem sing tanpa guna. Diyane ayang. Ayo. Ayo gak ngoyak gak. Pangapunten kula ngrudha peksa kalian dika nggih menika griya kula Cintaka Pura niki anak kula wadon ingkang naminipun Asmarawati mangpirsani riyin pundi wau Ki Bagong jarene anakku kaya barongan wau pundi ayo Mbak Ece je sampean ngarani anak kula kaya barongan. Ora, lek bapake panjenengan kaya barongan, anake kaya widodari. Wis to lek Ndara Permati ra gelem, ingsun bae ra apa-apa wis to. Sampean gampang ngino karo kepadane urip. Pripun Raden iki anak? Nduk, ayo to bekti ya jare goleki Raden Permati. Sarawuhipun Raden Permati wonten Cintaka Pura. Kula pun Asmarawati ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Raden. Yo ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu kumara gage tampanana. Urawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Pripun Raden kersa napa mboten ngrabi kalih anak kula? Ora penemban gunjing langit kelak-kelak katon lera gintange kalis anak kula ayu dek ora niku kados pundi jenengan kersa napa mboten ora pripun ora nolak ansen anakmu mening tenan. Wong ayu, apa bener kowe tresna karo aku? Pengumuman nenek bapake lho nekat e. Mboten napa-napa supados mboten wonten dosane si sandamel kula ijabke kemawon.
condong ing rasa golong ing sedya. Padha-padha kaprawasa dewaning asmara. Nenggih Raden Permati miwah sang Asmarawati. Sinebul donga pangestu dening ingkang Rama sang Anggara Parna. Bebrayan. Monggo pinalake penembat. Raden Permati anuntun ingkang garwa sang Asmarawati. Ora kaya ingkang mapan wonten ing wana Wisamarta peteng dedet lelimengan. Ngalumpruk sang Bratasena kena daya pedhut kang mawisa geger mawur satemah weh per